Kula sarintang-rintang saking Lombok kalih ajeng nampilaken contoh video basa Jawa tentang ungga-unggu. Pangaken nami kula Variandes Pradita. Dados Pak Arif. Kula Dinta Jasmine dados Lala. Kula Farisa Diana dados Andi. Kula Aura Putri Verlia dados Sinta. Kula Devina Rasendra Putrananto dados Dimas. Kula Elsa Adila Sati dados Rani. Rina. Kowe wis do teko kabeh to. Aku seneng banget kowe kabeh iso teko ning omahku. Ya mesti wong tugas akeh nek digarap dhewe rak rampung-rampung. Hahaha, Dimas. Nek ora diserahke mesti males. Ya bener sih, aku wis seneng soalnya kesel bapak tatane kan kami. Aku wis nyiapke meja, bukulan alat tulis. Rene dolung kene. Oh iya, iya. Iki aku wis nggo laptop, sinyal wifi-mu kuat ta, Rin? Kuat, tenang wae. Wah, mantap. Aku bagian ngetik ya. Aku bagian golek data ya. Dimas kan golek apa? Aku bagian ngemil. Jelas ora, kowe bagian nyusun kesimpulan. Ya wis tak bantu tenan. Oke, ayo mulai wae. Mulai sore lho. Yo. Lho, kanca-kancane Rina wis teko to? Nggih, Pak. Niki kanca sekelas badhe kerja kelompok kangge tugas sekolah. Ngono nggih. Aja sungkan, kabeh dianggap anak dhewe. Nggih, matur nuwun, Pak. Matur nuwun sanget Pak Arif. Sampeyan kabeh nek sinau sing tenanan aja guyon. Nggih Pak, saestu tenanan iki. Oh ya wis, engko nek butuh apa-apa ngomong wae ya. Nggih, Pak. Nyuwun sewu, Pak, menawi sampun wayah sonten kula dadi nyuwun tulung paringi dawuh nggih supaya kula bisa nyiapaken nedha sore. Oh nggih, Nduk, mengko Bapak sing ngomong. Kowe nek karo kanca-kanca kesel iso ngaso dhisik. Nggih, matur nuwun, Pak. Padha-padha, Nduk, sing sregep ben hasile apik. Wah, bapakmu halus banget, Rin. Iya, wongnya sabar kan orang tau itu. Pantes omahe rapi resik wong bapake disiplin. Ayo saiki fokus maneh. Aku sampe data penting iki. Gak tau kok. Data statistik kanggo laporan ekonomi desa. Wah, cocok banget karo topik kelompok EDW. Tak tulis ini catatanku ya. Iki wis rampung durung to? Wes. Oh iya wis yo lek rata-rata lek beli rak penak kalih bapake Rina. Yuk, yuk. Aku juga deh. Rin, bapakmu ning di DW me pamit. Oh, kuwi ning jero tak undang dhisik ya. Ya. Pak, niki kancane kula badhe wangsul. Oh iya, Nduk. Pak, kalau kalian rencanakan boleh dipamit langsungin nggih. Oh nggih, Nduk, setelahnya ra sinaone mau sanjang sama. Nggih, Pak. Iya, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Terus atas nggih, Nduk. Ya.